nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi antal murtaja ya masiha habibana laka syafa'ah ya rasulallah ya rasulallah ya ya nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi Murtaja Yawm Al-Siha Ishfa lana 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 Ya Habibana Laka Shafa'a Assalamualaikum. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Popo Kiai Kasrin selaku pengasuh musala as-soleh ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takzimi. Dumateng sedaya para rama kiai para popo kiai wonten ing tlatah susukan Tegalarum. Bila khos dumateng panjenenganipun Bapa Subianto selaku camat Kecamatan Borobudur beserta ketua tim penggerak PKK Kecamatan Borobudur ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng sedaya forum komunikasi pimpinan Kecamatan Borobudur Bapa Babinsa saking Koramil Kecamatan Borobudur Bapak Kapolsek atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng sedaya para pengemban pengembating projo para punggawa punggawaning projo aparatur pemerintah desa Tegalarum wabila khos dumateng panjenenganipun Bapa Agus Uciwantoro selaku kepala desa desa Tegalarum beserta ketua tim penggerak PKK desa Tegalarum soho sapunggawanipun Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Tegalarum mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapa Mukhalil dan seluruh keluarga besar musala as-solih ugi keluarga besar RT 04 saya minta tepuk tangan dulu kangge sedoyo rencang-rencang panitia yang kan telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedoyo rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahih ihsane, pun kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedoyo para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng tanfidia surya Nahdlatul Ulama Ranting Tegalarum, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, rencang garfa ingkang kula mulyakaken, mboten sepet dumateng jamiah Qosidah, ugi Bu Aja Wafiq Azizah ingkang tansah kula banggaken,
Wabilakhos dumateng Karang Taruna Ibnu IPPNU Ikatan Remaja Remaji Masjid Musola wonten RT 04 Tegalarum ingkang tansah kula banggaaken. Ugi dumateng sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, pun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabilakhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sami sibuk kipas-kipasan, deleweran keringete mblopor celake, mudah-mudahan dados melu mblopor kabeh dosane. Sinoso kepanasan boten keduman panggenan, boten keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerohmatan, keduman pitulungan, keduman keberkahan. Bebasan setara pakelan doyan dadami trandulit malampir mampir nyipelat traklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe rawe rantas malang malang putung mangke pengajeni tuntas Pak Lurah njaluk diambung. Diambung garwane piamba. Sedaya para tamu undangan ingkang tesih berdiri jumeneng adeg muga-muga imane sing jejeg, sing padha lungguh lenggang gliasah, sing padha ali ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghiroh semangat ibadah. Allahumma wabilakhos dumateng sedaya para sesepuh bini sepuh disepuh kasepuan wonten ing tlatah Tegalarum. Wabilakhos dumateng para ukhtinal karimah para ibu nyai, wabilakhos dumateng ibu nyai minhatul karomah al hafizah anje ibu nyai minhatul karimah al hafizah ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula cadhong barokah doanipun. Ibu Nyai Agus Haryanti ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabilakhos dumateng sedaya para bapak haji ibu hajah, para calon haji para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan nabi Muhammad. Gusti Allah ngendika akan pilih kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ternyata rahmat lan karunianipun Gusti Allah menawi dipun bandingaken kali bondo ingkang kula jenengan kumpul-kumpulaken tentu lebih ageng rahmat lan karuniane Gusti. Gusti nikilah ayat Quran ingkang melatar belakangi warga masyarakat susuan RT 04 wonten ing Tegalarum ngontenaken pengajian Maulidur Rasul semeriah ini. Sepi damali tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Ternyata cinta kali Kanjeng Nabi enggak pandang dino, enggak pandang waktu. Mula piyayi wonten ing Tegalarum ngontenaken Maulid Nabi boten namung tenggene sasi Rabiul Awal kemawon. Nyatane sakniki hajatan maca Al-Barjanji, ningkahke putra maca Al-Barjanji, nyunati putra maca Al-Bar janji, tasyakuran menempati rumah baru ya maca albar janji. Karena kula panjenengan sedaya anggenipun sugeng wonten ing alam dunya menika tansah ngalap barokah ugi matur syafaatipun Kanjeng Nabi, mula cinta kali Kanjeng Nabi enggak pandang dino, enggak pandang wektu, soale ternyata Kanjeng Nabi cinta kali umate nggih enggak mandang warna kulit, enggak mandang sugih melarat, enggak mandang pundi pejabat pundi rakyat. Soale kula jenengan masyarakat awam kadang-kadang cintanya enggak memandang warna kulit, cuma memandang warna duit. Padahal Kanjeng Nabi enggak pernah mandang warna kulit umate. Nyatane tenggene kitab Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8 Kanjeng Nabi ngendikaaken takhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Amin.
Kula delok niki ibu-ibu mriki wonten ing Kecamatan Borobudur kaya Bu Camat glowing-glowing. Pun ngagem skin care sedanten. Tapi giliran Sumerep wonten bapak-bapak ngandhape wit kerambil. Lho ya kok bungut-bungut ireng kabeh. Ning ya sing ireng-ireng enggak usah cilik ngati. Wong nyatane wong ireng ya akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Yang kedua anti gores. Mboten gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng duwe keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Lebar kudanan ya tetep ireng. Mula dibelani kalih Kanjeng Nabi. Kenapa kok Kanjeng Nabi sampai mbelani umat ingkang lemah nanging imane kuat? Karena ternyata kula panjenengan sedaya anggenipun urip ning alam dunya niki bener-bener peringatan Maulidur Rasul adalah satu penghambaan diri. Zaman sakniki kathah tiyang sombong, diantaranya dumeh wis bisa salat dikira mlebet swarga mergo salate. Wis iso maca Quran dikira mlebu swarga mergo lek maca Qurane. Dume wis iso mbayar zakat mlebu swarga dikira mergo zakate. Sing wis bisa poso Ramadan dikirane mlebu swarga mergo posone. Padahal selama ini kula jenengan iso nglakoni salat, iso mbayar zakat, iso nglakoni poso, iso maca Quran mergo lantaran Kanjeng Nabi. Mula diajak peringatan Maulid Nabi ngarep-arep syafaatipun Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi titelnya maksum. Kanjeng Nabi bersih dari dosa. Bahkan Kanjeng Nabi kekasih pun Gusti Allah, manusia ingkang pertama kali buka lawangi swarga ngipun menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ternyata walaupun Kanjeng Nabi kagungan sifat kenabian, kagungan sifat kerasulan, Kanjeng Nabi nggih kagungan sifat basyariah. Napa niku sifat basyariah? Sifate kaya dene menungsa padha umumnya, mergo blegere Kanjeng Nabi ngapunten blegere menungsa. Ketika panas ya kepingin kipas-kipasan. Kepingin ketika asrep ya kepingin kemulan. Ketika ngelih ya kepingin dahar, persis kaya dene kula panjenengan sedaya menungso. Mula Kanjeng Nabi walaupun kagungan sifat kenabian, kagungan sifat kerasulan, Kanjeng Nabi kagungan sifat basyariah, Kanjeng Nabi ternyata pernah dipun operasi sampai 4 kali. Anggenipun dioperasi oleh malaikat Jibril, salah satunya. Di antara yang pertama ketika Kanjeng Nabi melaksanakan operasi pertama ketika yuswane 6 utawi 7 tahun. Sawedolan kali rencang-rencangipun ternyata kerawan malaikat Jibril. Kanjeng Nabi njur dipun beto tenggene satu tempat, lajeng oleh malaikat Jibril Kanjeng Nabi dibaringkan di atas batu. Disitulah Kanjeng Nabi pangapunten dadane dipun bedel. Bedel cara piyayi mriki napa? Coro Cilacap di black mriki di bedel. Ternyata Kanjeng Nabi dadane dipun bedel oleh malaikat Jibril atas ridhonipun Gusti Allah kangge mundut manahipun Kanjeng Nabi. Njur pangapunten, manahe Kanjeng Nabi dipun suceni wonten inggene toya Zamzam oleh malaikat Jibril. Bayangke Kanjeng Nabi yang titelnya maksum bersih dari dosa manae dicuci tenggene banyu ning Zamzam. Karena khawatirnya Kanjeng Nabi menika lahir saking gua garbane seorang menungso ipun menika Siti Aminah. Jur ternyata bapak ipun Sayyid Abdullah nggih padha-padha menungsane. Khawatire Kanjeng Nabi ketetepan sifat elee menungso. Napa sifat awone menungso? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedek kuminter kementu semugi kumayu gumaga pelit betitil bakhil kucren jelantir kaya upil kudanil.
khawatire mbok ketetepan sifat ingkang boten sae, mula Kanjeng Nabi manahe dipun cuci tenggene toyaning Zamzam. Berarti Islam didirikan di agama yang bersih. Islam didirikan karena memang Gusti Allah nggih cinta kali barang kang bersih. Mula sampai Kanjeng Nabi ingkang manahe bener-bener bersih saking dosa mawon tetep dicuci dipun suceni. Mula Gusti Allah ngendikaken innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta kali menungso ingkang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucianing diri, baik kesucianing pikir, kesucianing manah, kesucianing badan, napa meleh kesucianing rizki. Mula ana asar ngendikaaken an-nadhafatu minal iman, kebersihan adalah sebagian dari ngucap mantok ya pelit jenengan. Cek suara duki sebelah kiri. Assalamualaikum. Masya Allah, antuke ngaos niki kayak lagi piknik tamasya. Ning isor gedangan, ra keduman snack jajan, dolungguh ting kloso lempraan. Ikhlas nggih? Ikhlas nggih? Saestu. Tuku aci diwadahi gelas, mangkat ngaji atine. Mantep mantep mantep. Nek direwangi ngeten iki berarti mangke selesai ngaos jam pinten iki? Jam 2 sore. Masya Allah. Dalam minggat jam sedoso. Mandape jam kali. Ngajine sekawan jam. Selesai jam 2. Salat dhuwure setengah 3. Tak tanglet kali Mbah Yai. Ngapunten Mbah Yai, Pak Yai. Nuwun sewu wonten ing tlatah Tegalarum. Napa leres menawi salat asar niku setengah 3 sonten? Ojo dadi tukang kompor sampean. Mbah Kiai nembe senyum mawon jujur kok. Sebelah kanan. Tuku peci karo tuku pulas, berkah ngaji awake lemu anake rolas. Selusin. Salawat Nabi Muhammad. Ngapunten nggih Bu Camat. Kula mboten lagi nyunggung Bu Camat, Bu Camat. Piyayi lemu niku insyaallah tandane makmur. Tiang lemu niku insyaallah karena kakean pahala. Sing kuru artine lagi enggak duwe dosa. Salawat Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana aku waras, orang mungkin nih.
alarum desane berkah, panitia podo soleh ahli ibadah, mangan pepaya nginum jamu dicampur cengkeh, panitia podo lemu gelange ake. Allah lek kon kerembat nomor siji niki kaya anu yuswane kados mahasiswa nggih Bu nggih jurusane jurusan pertiktokan nek senam iki nomor siji pasti ting arep dhewe ya ora apa-apa lah lek gerak niku ya muga-muga gerak sing golek syafaate Kanjeng Nabi saking senenge lek maca selawat tambah mahabbah tambah syafaah amin Allahumma. Ahli nek anggere kon senam niku nomor siji ya Allah. Sing penting lek senam ya senam tapi niate kangge njaga kesehatan. Aja sampe nini-nini nganggo lejing. Lagi prawan nganggo lejing ora pantes. Nini-nini nganggo lejing. Krenggut. Niki grup kosida sareng kalian Ibu Nyai aja. Wafiq Azizah niki dalem sawer dulu biar tambah semangat niki nderek ngiringi kali rencang-rencang kosida nggih sami-sami baca Wafiq Azizah sering kepanggi kali kula dados lek nampi saweran pinteran tuke masule enggak usah repot-repot tapi ditampani dalem ngaten niku njeng mugi-mugi nambah berkah sedaya amin Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut. Teras. Dumugi jam kali. Ibune kuat. Sampai jam 12 sore kuat. Bapake sanggup. Bapake sanggup, ibune kuat aku rame melu-melu. Mudah-mudahan sampai punacara tidak ada halangan satu apa. Tansah beto manfaat, beto maslahah, beto barokah. Amin Allahumma. Gusti Allah cinta kali menungso ingkang taubat lan jaga kebersihaning diri. Baik kebersihaning pikir, kebersihaning manah, kebersihaning badan, apa maning kesucianing rizki. Mula saking pun menika wonten kitab Hilyatul Auliya dipun critakaken wonten sahabat bernama sahabat Jabir. Sahabat Jab, ngucap bir tok ya pelit jenengan. Aku direwangi ben gone ngaji nganti jam 2 sore tenanan. Ulang. Tanggene kitab Hilyatul Auliya geniku kitab kumpulaning cerita para sahabat. Dijelaske teng mriku wonten sahabat bernama sahabat Jab. Nangono ngajine suwe tenanan. Ternyata sahabat Jabir adalah salah seorang sahabat ingkang imane kuat, ahli ibadah, seneng salat jamaah. Putra-putrine nggih saleh, salihah dan kagungan istri pun kuat antu ke ibadah. Alhamdulillah. Tapi mung sayang, ujiane sahabat Jabir ternyata secara finansial ekonomi niku wong gak duwe alias miskin. Ning sino miskin ternyata imannya begitu kuat. Putrane sahabat Jabir desi cilik-cilik jumlahe 3.5. Sing 3 wis gedhe, sing setengah sining jero weteng maksude. Niki kan panjenengan serius. Yen Pak Camat mboten ngantuk, Pak Camat nuwun sewu.
ngantuk niku nikmat. Anu monggo ngantuk mohon Pak Camat mboten napa. Sampun asring kepanggih. Cuma niki rada kirang lengkap, biasanya tiga serangkai. Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Leres nggih Bu Camat? Oh, wonten wingking mriku. Oh nggih, nggih. Oh mboten saged pinarak mriki, nggih mboten menapa. Pak Lurah ingkang pundi Pak Lurah? Oh, ingkang ngagem sarung menika. Subhanallah. Kula mangke niki rada kesasar. Semerep ana Pak Lurah sarungan ki, Pak Lurah apa pengantin sunat ngoten niku. Derek seneng, berarti background-nya Pak Lurah niki seorang santri. Mugi-mugi dipun berkahi kepemimpinan Pak Kepala Desa wonten ing kene tlatah Tegalarum, dipun dukung kali sedaya warga masyarakat, amargi Kepala Desa niku ibarat tongkat. Kalau bayangane lempeng, berarti kan tongkate lempeng. Halo. Halo. Kalau tongkatnya lempeng, mesti bayangane nderek lempeng. Tapi menawi tongkate mawon bengkok, ya ora usah memaksakan bayangane nderek lempeng. Wong tongkate mawon bengkok. Mula lempenge Pak Kepala Desa ngagem sarung. Jenengan ki guyu apa, Bu? Loh, ngagem sarung berarti kan lempeng. Sarunge lempeng, Bu. Jenengan kok iso ngaji pikirane rono-rono jenengan ki. Lempenge Pak Lurah ngagem sarung berarti lempeng mantep anggenipun dados santri, nderek-nderek Mbah Kiai kersane Desa Tegalarum oleh Gusti Allah diberkahi. Allahumma. Wis tak dongake Pak Lurah, ya Allah, enggak usah mawi pucet Pak Lurah, tenang mawon. Saya enggak suka menelanjangi orang kok. Kula senenge niku ndongak-ndongake wong kula namung sekedar seorang santri ngaten niku. Pak Camat, Pak Lurah, Mbah Yai, Pak Yai, sebelah Bu DPR. Oh ya Allah, niki enggak ana tulisane wonten Bu DPR, mungkin mergo Bu DPR dereng ngurun kadose niki, Bu. Ampun nurun. Bu DPR, ingkang asma Bu Dewan sinten nggih Bu Camat? Dalem? Oh, istri DPR. Mboten juga nggih pangapunten sangat nggih. Nuwun sewu Bu. Kula namung kuatos mbok bilih para tamu undangan dereng kasebat saestu nyenengi pangapunten amargi kirang lan keterbatasanipun dalem mboten ngirangi rasa takzim hormat kami. Fa insyaallah samangke nambahing berkah lan semangat pengasan dinten iki. Allahumma. Sahabat Jabir putrane tiga ning tesiali talit. Dan ternyata sahabat Jabir daleme niku perbatasan dengan orang Yahudi, dan orang Yahudi niku sugih luar biasa. Saking sugih, piyambake adalah seorang pengusaha plus seorang petani kurma yang sukses. Kurma napa kurma? Cara mereka kurma? Tapi wingi kalau tumbas kurma tetap tulisannya kurma mboten kurma. Dalam? Orang Jawa lah, dikirane aku dudu Jawa aku. Cilacap itu masih provinsi Jawa Tengah, Yusartina. Jangankan Cilacap, Jawa Barat niku pulau Jawa, Jakarta nggih wong Jawa, Serang Banten niku tesi pulau Jawa. Dikirane aku ngucap kurma aku dikirane dudu wong Jawa. Waduh, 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 waduh. Kami adalah wong ngapak. Ngapak niku adalah bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah ketika huruf A dibaca A, huruf O dibaca O. Dan bahasa Kawi adalah salah satu bahasa tertua di Pulau Jawa. Justru antara kulo kali jenengan jawanan kulo ngarang meneh. Dikira kulo ngucap kurma dudu wong Jawa. Ya Allah. Dalam-dalam. Oh Badai Salim, nggih barokamo pinter. Anje bujang Joko Cilik, Bu. Bayangke Joko Cilik mon terpesona dengan diriku. Apa maneh Joko expired? Ya beginilah auranya prawan tua ngeten iki memang.
aku saniki ora tersinggungan kok nek diarani prawan tua. Sinoso prawan tua sing penting sugih. Ngapunten Yai guyonan nun sewu. Nggih, karena jujur itu menyakitkan. Nggih, biyen kula nek diwastani prawan tua kula tersinggung. Tapi setelah tak pikir-pikir, memang jujur itu menyakitkan. Jenengan lemu, tundang, mbrot gembrot, mangkel rasane. Bu camat mon kaget sampai melorok tenggulo mangkene iki. Jenengan nireng dipanggil tengku teng, menek rasane. Aku merongos ya kan. Tundang, ngos merongos, pingin napluk rasane. Jujur itu menyakitkan. Dados anak-anak kita yang podo dijak ting pengosan dinten menika, mudah-mudahan dados laring kang saleh salehah, laring kang qurrata ayun, dados laring kang miguna mugi ngagem manusa lan bangsa. Amin Allahumma. Arep cerita sahabat Jabir ora mandek-mandek dereng kawit mau. Dereng rampung mergo ternyata sahabat Jabir bertetanggan langsung dengan orang Yahudi, pengusaha plus petani kurma. Dan kurmane niku masya Allah rembele luar biasa, buahnya lebat rendel. Cara mereka napa nggih lebat? Halo? Mempeng, mempeng. Dadi sesuk nek Louis Payurabi anakku jumlahe 11 ki mempeng. Mempeng. Mumpuni anake pun pinten, alhamdulillah yo gane kula pun 11 mempeng tenan. Dan ternyata sahabat Jabir rumahnya perbatasan dengan wong Yahudi, dan wong Yahudi niki kagungan wit kurma saking mempenge ngeloncok tenggene terasnya sahabat Jabir. Sehingga wit kurma menika buahe mesti nek subuh niku tiba tenggene terase sahabat Jabir. Sing akhire sahabat Jabir lebar salat subuh jamaah mesti kondure gasik teng dalem. Dalam rangka napa? Munguti buah kurma sing padha tiba teng terase dipun wadahi tenggene satu tempat dibalekno maring sing kagungan yoki wong Yahudi tetangganya sendiri. Setiap aktivitas kegiatane pokoke munguti buah kurma sing do tiba tenggene teras. Kenapa kok nganti seperti itu? Soalnya sahabat Jabir niku paham piyambake kagungan putra tesih alit-alit, mbok sampe tangi turu kok langsung mangan buah kurma. Sahabat Jabir enggak terima menawi sampe putane ndahar barang syubhat. Tapi satu ketika dipun tegurlah oleh Sayyidina Abu Bakar, "Ya Jabir, sampean tak perhati ke setelah lama aku meniteni dan menengeri. Sampean kui nek lebar zikir sholat subuh, ku langsung pelcing minggat bali. Mbok yau yo lungguan disik lah neng masjid kanggo ngobrol-ngobrol kemaslahatane Islam. Kersane kabeh para sahabat iso ngurip-urip Islam kanthi sae. Akhire gara-gara tersinggung satu ketika ya wis lah derek Sayyidina Abu Bakar lebar sholat subuh zikirnya selesai lungguan lah kali para sahabat kangge kemaslahatan ing Islam. Akhirnya antuke kondur dadi rodok kesiangan. Gara-gara kesiangan antuke kondur saking masjid, ternyata dugi dalem kagetnya bukan main. Ternyata putane sahabat Jabir sing tesialit-alit lagi ndahari buah kurma menika wau. Sing akhirnya sahabat Jabir melayu kanti ngucap tekan teras matur kali putrane, mangap mangap cara mriki napa mangap mboten mengo mengo juga yo jawanan pundi aku karo sampean berarti mangkene iki buke mangap cara mriki mengo. Nek cara Cilacap mboten nonton huruf P di belakang dados mung manga. Manga. Oke, soalnya mangap kan terus mingkem. Rasido manga berarti kan. Yo, jawonan pundi kula kali jeneng kan. Mangap kan mingkem. Bocah ra mangap. Oh, mangap mingkem. Bener wong Cilacap, manga. Oh, sing ono luwiane manga kan. Mangap, ya mingkem bocah.
Ternyata sahabat Jabir ngengken putrane ken mangap. Akhirnya anake mangap, jebule kurmane nekum pun separo dikunyah, malah separo ini pun badai mlebet teng telak. Sak telak-telak ke diodek teng Jabir. Supaya kurmane medal saka tutuke putrane, bareng dikodek meneka telake nganti putrane mlokek-mlokek. Mlokek-mlokek niku muntah-muntah. Cara mriki? Muntah-muntah. Terus cecep mlokek-mlokek. Ngtelake diodek, akhire mlokek-mlokek. Akhire putrane nangis kali ngucap, "Ya Allah, Pak. Kula niki namung mangan buah kurma setunggal. Mau dereng sempat melebet padaran dugi telak kok diodek. Salah kula niki nopo Pak? Wong kula niki namung mundut teng terase kita. Mungkin yonten hake kita." Akhirnya ketika putane ngendikan seperti itu, sahabat Jabir ngucap, "Yo anakku, tulung sekseni bapak mulek dino iki sumpah. Aku mbok nganti petuk pati kok awakmu sampai mangan barang syubhat aku ora bakal ridho. Jangankan barang sing haram, barang sing syubhat remang-remang mlebu maring wetengmu, aku ora bakalan ikhlas. Mbok paribasane mau kurma sing dipangan nang awakmu wis mlebu maring lambung, tak pedhot lambungmu sekalian teng aku." Begitu ucape sahabat Jabir. Pas lagi ngendikan ngatan Sayyidina Abu Bakar lewat. Akhirnya njur memahami nopo ke nopo kok sahabat Jabir nek lebar salat subuh mesti kondure gasik, jebule wonten prinsip ingkang teguh dipun pegang. Sing akhirnya Sayyidina Abu Bakar tindak tenggene dalam wong Yahudi sing sugih dewit kurma menika wau kanthi ngendikan, "Ngapunten sangat Pak Yahudi, niki jenengan kan daleme perbatasan kali sahabat Jabir. Lah ternyata kok saking mempenge wit kurma menika buahe sampai ngeloncok tenggene terase Jabir. Sakjane niki wonten hake Jabir, dados pangapunten sanget, ya ora ketang sithik lah dadi tangga ya sedekah karo tiyang sanes." Ternyata apa jawabe wong Yahudi? Sayyidina Abu Bakar. Jenenge ngomong penak. Iku wit kurma dikira tukul dhewe. Aku sing ngrumati kurmane kok. Aku sing lemeni, aku sing mupuyi, aku sing ngirami. Bareng mempeng ana buahe, tiba mung kari njaluk kepingin tuku. Ngono jawabe wong Yahudi. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar ngendikan, ngapunten, bukan masalah tuku utawi mboten dituku, tapi niki wonten hake Jabir sebab wit kurma neng jenengan saking mempengi ngeloncok tenggene terase Jabir. Tapi neng jenengan nyuwun supaya dituku, ya tak tuku wit kurmamu bakal tak paringke karo sahabat Jabir. Oke, nantang apa? Tak kei ngerti Sayyidina Abu Bakar, kurmaku niki lebih berkualitas ketimbang pohon yang lain. Terus nek kepingin tuku kurmaku iki regane 10 kali lipat ketimbang kurma sing liyane. Oke lah kalau begitu. Enteni ngesuk pagi tak lunasi regomu ngene dodol kurma 10 kali lipat tak lunasi ngesuk pagi tak paringke karo sahabat Jabir. Entenono. Yo. Kaya wong padu tenanan iki aku ngomong. Sing akhire wayah enjing mpun persiapan. Sakderenge subuh wong Yahudi niki wis teng kebon. Badhe nuweni kurma sing arepan didol rego 10 kali lipat ketimbang harga yang lain. Tapi ternyata setelah sampai di kebon, kagetnya bukan main. Ternyata wit kurmane wong Yahudi wis ilang, guys. Ilang ini ku marakno aneh, Bu. Ora ono bekas nembe ditebang, ora ono tebasan nembe ditegor, ora ono bekasan nembe dipun bedul niku gak ono. Dados niku namung suket rumputan. Akhirnya bareng dinteni rada siangan, jebule usut punya usut, wit kurmane sahabat Jabir sudah sahabat Jabir. Wit kurmane sayide salah maneh. Soalnya kawito ibune kita di tukang parkir, ya Allah. Aku kon pindah rono. Nuwun sewu sangat Ibu, niki posisine kula panci rada susah. Dados kula mboten saged dugi mriku ngapunten sanget. Wong kula ta mriki mon nggih mboten sekeca ibu-ibu teng wingkinge kula bokongi.
ajeng teng mriki mriki wedange pirang-pirang siji loro telu papat lima ya aku kon ceramah apa kon dodol wedang aku iki. Ya alhamdulillah niki tanda makmure desa Tegalarum mugi-mugi makmur donya akhirat Allahumma. Nek kula teng tengah mriki ketinggal. Ketinggal. Anje ibuke do protes niki ya Allah. Kawit wau niku kula lagi matur teng mriki. Lho konsentrasi niku kula bubar. Mriki nggih ngaten, mriku nggih ngaten. Pun nek teng mriki pun radi puas nggih Bu nggih. Lumayan ketinggal. Mun ketinggal merongosku. Anje saged mundur sekedhik mboten napa-napa. Mapunten sanget nggih Pak Panitia. Nggih. Pangapunten saderengipun. Sekedhap berarti sak meja-mejane niki dipun pindah nggih. Nggih pangapunten sanget nggih. Nggih pangapunten nggih. Nggih diandhapke mawon nggih pangapunten sanget Pak Panitia. Nggih utawi mundur mrumuin nggih ngapunten. Ah nggih. Siap matur mbah nuwun sanget Bu Camat yang sangat pengertian kepada diriku ya Allah. Rasa-rasanya kayak ibu moro sepuh kagungan jago mboten niki Bu Camat. Oh kagungan ana mbek sekolah ya Allah kok pi malah aku mbok anu rabi karo adikku dhewe malah nek ngono kuwi njenjenje ngapunten nggih Bu Camat niki nek kula teng mriki pun pas niki kula. Ya wis aku tak ora obah teng mriki mawon. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados panjang kepin meriksani ulo. Alhamdulillah ngeten iki Pak Camat resikone dadi wong ayu. Salam ala Nabi Muhammad. Wayah enjing wong Yahudi nueni karo kebonnya, ternyata wit kurmanya sudah berpindah dari tanahnya wong Yahudi pindah tanggene sahabat Jabir. Sinten sing mindah? Sing mindah para malaikat atas ridone Gusti Allah. Jebule saking cerita teng kitab Hilyatul Aulia niki, wong kok jaga kebersihaning daharan, wong teguh anggenipun jaga iman bakal ditresnani kalian para malaikat lan diridoni oleh Gusti. Berkah rezekine. Pramilo saking kasusnya sahabat Jabir, mari kita implementasikan di dalam kehidupan sehari-hari. Golek rejeki niku sing halal carane, halal dalane, halal berkah hasile, supaya ketika mlebet tenggene perut dados saripati ingkang sae. Karena ternyata apa yang kita makan, apa yang kita konsumsi dados saripati. Lah saripati niki akan mempengaruhi kali gerak aktivitas bahkan mempengaruhi roh. Maka nek sing didahar adalah barang sae, berarti ingkang bersemayam di dalam tubuh tentune roh ingkang sae. Mula saking pun menika, nek ana wong kok dahar barang haram, halo. Halo. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja niku ibarat kulit keselomot tegesan. Ibu tahu tegesan enggak? Puntung rokok cara mriki tegesan apa? Sami puntung rokok diwastani tegesan. Disengaja ataupun tidak disengaja dahar barang haram niku ibarat kulit keselomot tegesan mesti ono bekase. Pak contoh ngeten iki. Jenengan ziarah Wali Songo ngantos dumugi Jawa Timur. Ana bebungahe nggih niku saged plesir sekalian teng Bali. Saking kagete jenengan teng Bali mriksani ngapunten bule padha nganggo bikini. Akhirnya enggak konsentrasi dahar prasmanan, jebule ana daging enak gurih luar biasa, jebule niku sing didahar daging B2. Dalam ya aku yo ngerti. Niki kan ben rada alus. Nek ngucap ngono kuwi secara vulgar kan bono sing tersinggung kan ngoten to Bu. Daging B2. Tapi yo sing sepuh-sepuh enggak ngerti yo Bu. Ya wis, ora sengaja mangan daging babi. Ternyata alasane karena enggak sengaja. Nggih, karena enggak sengaja.
Tapi yang namanya dahar barang haram disengaja ataupun tidak, ibarat kulit keslomo tegesan mesti ono beka, ono beka. Lah kok malah disengaja? Saniki golek rezeki pancen angel. Disengajane nopo? Ternyata masang slot judi online. Nek mbiyen wong judi kan terang-terangan. Ning pos kamling karo nyekel kitab toret ditoto karo digeret. Sing moni net teplek. Kuwi kasut. Teplek kuwi bedor. Teplek kuwi kenci. Teplek kuwi cingik. Pinter lek ngendikan. Lah kok apal? Apal kiai dilawan. Jenenge kiai kudu pinter crita, ora pinter crita ora payu. Guyonan ali wae kiai nun sewu sanget. Dulu antuke judi niku terang-terangan teng pos kamling. Lah sakniki ya Allah, wong sapa ra duwe HP? Sakniki judine niku ngangge HP, Bu. Namanya judi online, berarti kan ngerti bahwa niku adalah barang haram. Lho kok sengaja golek rezeki saka barang haram? Mula saking critane kasus sahabat Jabir akan saya pundut nggih pun menika saking hukum fikih, saking madhab Imam Syafi'i. Bu. Assalamualaikum. Kita kan derek madhabnya Imam Syafi'i nggih. Jenengan lek salat subuh nganggem kunut. Ayo bolone kula. Madhab Imam Syafi'i sing kangge rujukan niku dua imam. Yang pertama Imam Rafi'i, yang kedua Imam Nawawi. Ternyata madhab Imam Syafi'i sing kangge rujukan dua imam. Dua imam niki, Imam Rafi'i niku ingkang maringi hukum ingkang kenceng. Tapi nek Imam Nawawi ingkang memberikan rujukan hukum ingkang rada fleksibel. Tak ulang. Halo. Aku wis nyedak ngene ya mawi kok jenengan mawi didelok Zoom karo HP niku. Niki lagi serius kula. Nek nganti alisku gatuk ngeten niki. Niki lagi cerita serius. Wis dipurugi mriki gari di shooting di Zoom barangan sak mrongos-mrongose kan ketok kabeh dadine. Wis aku tak pindah rono lah. Assalamualaikum. Kita kan derek madhabnya Imam Syafi'i nggih, Bu. Madhabnya Imam Syafi'i niku sing kangge rujukan dua imam. Imam Rafi'i kali Imam Nawawi. Nek Imam Rafi'i niku ingkang hukume kenceng. Kenceng, tapi nek Imam Nawawi niku sing rada fleksibel dan dua-duanya sing kenceng kali fleksibel niki diagem kabeh di madhabnya kita geniku madhabnya Imam Syafi'i. Saking kasusnya sahabat Jabir akan saya contohkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Contoh ngeten, kula gadah wit pelem. Dijawab nggih to. Nek jenengan jawab nggih kan seolah-olah ki paham nyambung kali kula. Ulang-ulang. Aku duwe wit pelem. Lho kok malah guyu jenengan iki? Serius niki. Aku duwe wit pelem. Saking mempengi pelem gadane kula ngloncok teng terasen jenengan. Lah, karena ngloncok teng gene terasen jenengan, kula melu madhab Imam Syafi'i ingkang rujukane rada kenceng gene ku Imam Rafi'i. Walaupun wit pelem gadane kula ngloncok teng terasen jenengan, kok pelem gadane kula tiba teng gene tanah jenengan? Karena saya ikut madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i, maka pelem sing tiba teng tanah jenengan tetap hak milik saya. Dan ketika didahar teng jenengan tanpa seizin saya, haram hukume. Ojo keprok disin. Iki dereng rampung kaya nglepeki doro bae sampe. Tak ulang. Niki madhab Imam Syafi'i wonten rujukan kali sing kenceng kali sing fleksibel. Lah kula niki mundut sing kenceng rumi niki. Wit peleme gadane nggen kula.
saking mempengi ngeloncok tenggene tanah sampean. Lah ternyata pelemai kula tiba tenggene tanah jenengan niku tetep hak milik saya. Dan ketika jenengan kok nutur mundut niku pelem jur di dahar tanpa izin saya, maka yang masuk ke perut jenengan batin niku pelem haram. Kenapa kok seperti itu Imam Rafi'i? Karena Imam Rafi'i punya prinsip daharan niku ya harus yang halalan toyiban, halal sing diridani Allah, toyib niku sing apik nggih awak. Lah halal mergo diridani Gusti Allah peleme tiba tenggene tane sampean. Tapi kan kula durung mesti ikhlas njenengan mboten pamit teng kula. Mboten anu gadane kula njenengan mboten pamit teng kula, bisa jadi pun didahar jebule kula mboten ikhlas. Lah pun terlanjur mlebet tenggene dak padarane njenengan, berarti niku haram hukume ketika dimakan. Niki sing kenceng. Lah seniki sing fleksibel. Assalamualaikum. Aku duwe wit pelem. Saking mempengi pelem enggen kula ngloncok tenggene terasa njenengan. Ternyata pelem gadane kula niku tiba tenggene tanahe njenengan. Nah karena kula nderek madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Nawawi sing fleksibel, maka pelem gadane kula sing tiba tenggene tanahe njenengan sah dan halal didahar teng njenengan tanpa seizin saya. Niku ngaten sing fleksibel. Niku sing Imam Nawawi. Sing kenceng, sing fleksibel kabeh niku diagem tenggene madhab Imam Syafi'i. Nek ngeten niki carane kita hidup bertetangga, jenengan milih sing kenceng napa sing fleksibel? Fleksibel. Oh ngaten. Saestu. Niki mboten namung masalah bab tanduran, ingon-ingon pun kados niku. Kenapa jangan curiga karo aku? Nah, ingun-ingun termasuk begitu ya dihukumi fakih nderek madhab Imam Syafi'i to. Saniki ingun-ingun. Aku duwe ayam. Ayam gadane nggen kula ngendhog teng pekarangane nggene jenengan. Walaupun antuke ngendhog teng gene pekarangane jenengan, tapi kan ayame ayam gadane kula. Lah kula niki nderek madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i sing kenceng. Berarti walaupun ngendhog teng pekarangan jenengan, tetep niku ndhog ayam enggen kula, ndhog-ndhoge kula dudu ndhogmu. Sik aku pindah mriko. Wis aja disoting dhisik niki serius niki. Assalamualaikum. Niki ana madhab Imam Syafi'i sing kangge rujukan dua imam. Nggih niki Imam Rafi'i sing kenceng, Imam Nawawi sing fleksibel. Niki mangke niki panjenengan mboten salah paham. Aku duwe ayam. Dicap nggih. Tak pindah meleh aku mriko. Ngaji kok ngancam ya Bu ya. Aku duwe ayam. Ayam gadane kula ngendhog teng gene pekarangane jenengan. Lah walaupun ngendhoge teng pekarangane jenengan, nanging kula niki tumut madhab Imam Syafi'i engkang merujuk kepada Imam Rafi'i. Berarti ayam enggen kula ngendhog teng pekarangane jenengan, endhoge tetep ndhoku dudu ndhokmu. Anda tidak berhak atas endhoge itu karena walaupun ngendhog di pekarangane sampean, endhoge tetep endhoge ayame kula dudu ndhokmu. Niku sing kenceng. Lah seniki sing fleksibel. Kula gadah ayam. Dijawab nggih to. Aku duwe ayam. Ayam gadane kula ngendhog teng pekarangane ngene jenengan. Karena saya ngikut madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Nawawi, berarti ndhog ayam kula sing teng ngene pekarangane jenengan sebagian hak jenengan dan sebagian lagi hak saya. Nggih, karena kula tumut madhab Imam Syafi'i kang Imam Nawawi. Berarti ndhoku yo ndhokmu. Karena niki sing fleksibel. Contoh, ayame kula ngendhog teng pekarangan jenengan jumlahe 10. 5 butir milik saya dan 5 butir lagi sah halal kagungane jenengan. Tapi ayame tetep ayamku. Aja njaluk cekere to.
Berarti jangan milih sing kenceng apa sing fleksibel? Fleksibel. Apa dok karo mriki sing fleksibel? Fleksibel. Sak niki gantian. Aku duwe ayam. Dijawab nggih. Aku duwe ayam. Ayam menggen kula maaf nelek ngising. Tang mriko dawuh wis rame. Tak pindah mriki. Aku duwe ayam. Ayam gadane kula maaf ngising nelek tenggene terase sampean. Lah karena saya ikut madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i ingkang kenceng, berarti maaf, telek ayame kula sing tenggene terase jenengan adalah hak milik saya. Dan yang membersihkan teras jenengan dari kotoran ayam, saya yang punya ayam. Paham? Paham? Ana sing ngucap, mumpuni kan ayame bisa nenelek niku kan ora ndek utek. Dadi sak crot-crote yang ngecrot. Piye mumpuni? Iya, ayame ya ora ndek utek, mulai ayam ora katokan. Tapi sino sayam nun sewu antuke nelek gak duwe utek. Tapi kan sing duwe ayam duwe utek. Mestine gelem ngaji. Berarti Imam Rafi'i kenceng, maaf ayam menggen kula konelek teng terasin jenengan, saya yang punya ayam yang harus membersihkan kotoran ayam supaya bersih dari najis, saya yang punya ayam. Paham nggih, Bu? Nggih. Alih, kula duwe ayam. Nggih. Dicap nggih to? Nggih. Aku duwe ayam. Ayam gadane kula mat nelek ngising tenggene terasi jenengan. Yeah. Jenengan wau tak tagih janjine kan milih sing fleksibel. Yeah. Mergo walaupun ayame kula nelek tenggene terasi jenengan mun jenengan milih sing fleksibel, milih Imam Nawawi, berarti telekku ya telekmu. Teras ingkang kotor mergo nun sewu telek ayam, separo yang membersihkan kewajiban saya yang punya ayam, dan separo terase mali jenengan ingkang kagungan terase. Nggih to kudu teguh prinsip. Aja enak etok pas lagi ngendok. Lagi ngendok melune Imam Nawawi. Bareng ngising melune Imam Rafi'i. Ya ora dadi jenengan kuwi. Hidup bertetangga niki. Mula kemarin sempat dulu DPR RI akan mengesahkan undang-undang pertelean ayam. Yes tu niku sempat rame. Yo ngapunten saya sih nggo kemaslahatan hidup bertetangga. Tapi yo masak masalah urusan telek ayam kok ngantekan DPR. Uniku dirampungi kali Mbah Kiai wonten musala yo gampil kok mau dadak DPR ngurusi telek barangan. Kan yo ora kelas. DPR kan Dewan Perwakilan Rakyat. Ya memang rakyat kita sing diwakili. Nek jenengan daleme dereng gadah AC, rasa cilik ngati. Kantor DPR wis anggo AC diwakili karo DPR. Enggak masalah lah. Pak Camat ya alhamdulillah wae pun menyampaikan musim ini musim politik, ora usah melu-melu dadakan mawi huru-hara. Sing milih A ya A, milih B ya B. Ora usah dadak gontok-gontokan. Beda pilihan niku kan hal wajar. Dening tangga kula wingi pas pilihan presiden, sing lanang milih Jokowi, sing wedok milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wedok meteng meneh. Enggak masalah kan. Klopo setundun kan ya ora kembar kabeh. Nah sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, parah meneh klopo anger budeg. Beda pilihan niku hal wajar, sing penting ditoto niate we sak niki wis lagi cerita masalah madhab membersihkan rizki memang kudu halalan toyiban. Lah mula kula dititipi amanah saking panitia ngapunten sangat. Niki ngajine kan sampai jam 2 sore kan? Yo tak kontrok aku genahno. Wonten titipan amanah dari panitia, sebab niki amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni wede kaya surat cinta. Mesti niki sing damel Pak Kaumu Khalil niki. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen niki? Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar RT 04 Jamiah Musala As-Solih, keluarga besar Desa Tegal Arum. Alhamdulillah.
kabar buruknya untuk ikut merewangi basa planet ngendi iki merewangi? Merewangi kemaslahatan mushola as-solih yang baru saja diresmikan, maka duit infak. Oh ya Allah, sampai merongosnya mumpuni ketutupan payung ya, protes jenengan. Siap-siap matur manun sangat Bu, derek senang derek bingan, jangan tetap bertahan di sini walaupun di bawah payung yang dicagak ya Allah. Sak warnane modele piye Tegalar. Nggih, insyaallah niku pun rada teduh kok Ibu, ampun rada teduh. Ketimbang jalan iki dadi bulan-bulanannya ibu-ibu, spesies jenis makhluk terkuat, ras terkuat di bumi ini. Nggih, mak-mak dados ngapunten sangat, nggih monggo saling bijaksana. Niki wonten amanah Bapak Ibu, ternyata badhe narik infak sedekah. Ning pangapunten, kami tidak meminta, tapi kami mengajak. Karena tenggene kitab Sirul Asror, kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, meminta-minta hanya untuk makan, makruh hukume. Jaluk monggo mangan, niku makruh hukume. Tapi sedekah yang terbaik adalah sedekah nggo nyambung uripe wong. Anda punya tetangga. Ternyata tetangga jenengan duafa, fakir miskin, bahkan jompo lansia mboten gadah tenaga nyambut gawe. Jenengan sedekah sembako nggo mangane seminggu, wah niku sedekah paling sae. Sedekah nggo nyambung uripe wong. Tapi yang meminta-minta hanya untuk makan, makruh hukume. Pramila monggo hari ini dipun ajak derek sedekah. Berarti akan dimulai dulu dari saya. Lan jenengan mangke anggenipun sedekah ngendikane Kanjeng Nabi mastatotum. Menyesuaikan karo kemampuane jenengan. Mana arafan nafsi arafar rabbih. Wong iso maca karo kekarepane dhewe berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Pramila ngapunten. Sesuai dengan kemampuan mastatotum. Kirane kok wong sugih lek maringi ya umume wong sugih. Gelangnya selengan dinggo kabeh. Ale-alene sekeong-keong. Kalung dawane tekan wudel. Ya masa wis sedekah kok 2000 kan isin karo wudele to, Bu? Mas tato tum ngukur kemampuan sing kirane pas-pasan ya rasa memaksakan kehendak. Mau tindak mriki nitih napa jenengan, Bu? Kolbak, odong-odong. Niti motor. Wonten sing niti kapal bareng. Dokar. Oh ya Allah. Om lampan jembarangan. Berarti mangke kirane jeneng sedekah nggih musala wonten, sedekah sing kanggo tumbas jajan nggih wonten, sing mangke nggih kondur berarti kan biayane tesi wonten. Niku namanya mastato tum ngukur kali kemampuan. Pramila kami tidak meminta tapi kula ngajak, monggo kotak infake berarti siap sakniki napa bilih. Oke monggo minggah teng panggung rumin niki. Soale kula tak tumut maringi contoh terlebih dahulu. Soale nek aku mung perintah-perintah tok ora melu sedekah dikirane aku Ustaz ajar koni. Iso ngajar iso nglakoni kan repot. Dados saking kula rumin, monggo wingking Bu Camat persis adalah asisten saya. Nanti asisten saya yang akan menyemplungkan duit sedekah ke kotak infaknya. Walaupun sing nyemplung kene ku adalah asistene kula tapi kan duite duite nyong. Kan mbok pilih jenengan salah paham kula paringi pirsa rumiyin. Monggo silintune persiapan Ibu ngrogo sak dompet. Sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk nek ketemu sarutangi monggo. Bapak-bapak ngrogo sak kathok. Pak Kaji sarungan ora kathokan ya. Bisa rapopo sarogo-rogo ya silakan. Monggo kotak infaknya minggah dulu teng panggung. Ah Bu Camat mboten maringi mboten apa-apa Bu Camat. Saya tahu kok gaji camat niku gak seberapa, 7 juta per bulan tapi kan pun kepotong cicilan Bu Camat. Aku yo ngerti to. Nggih saya ikhlase. Oh malah dimulai. Nggih niki asisten kula sing maringi.
Nggih, soalnya aku ora ngesaki duit ning sak, nek ngesaki duit ning sak aku kuwatir ana cilok liwat aku tuku langsung bukan ngono kuwi. Monggo pun nggih pun, silakan kotak infak sudah dimulai dari asisten kula Bu Camat, monggo kotak infake muter. Anu panitia badhek maringi napa mboten? Oh maringi juga badhek nyaosi monggo-monggo. Siap-siap silakan monggo. Ibu udah persiapan? Nggih, grup kosida persiapan monggo kita sedekah hari ini bukan untuk meminta. Tapi kita ngajak untuk bersedekah sesarengan ngaten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Sallim ya Rabbi ala nabikal Mujtaba. Sallim ya Rabbi ala nabikal Mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Sallim ya Rabbi ala nabikal Mujtaba. Ala habibikal Mustafa. Sallim ya Rabbi ala nabikal Mujtaba. Sallim ya Rabbi ala Wanilam Dakhil Muhammad wa Abu Bakar Siddiq wa Rasidiq Siddiq wa Sayyidil Khulafa Narjumi Fadlil Maula An'im lana bi shifa. Qala ya salli ala habibika bihi kamana. Olaya
Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine lanjut kangge efisien wektal. Alhamdulillah panjenengan sinoso keadaane lumayan rada benter panas ning tetep kula suwun kanthi ikhlas nggih Bu nggih. Mugi-mugi panas menika justru ndadosaken makmurnya tanah kita. Berkahnya gesang kula njenengan sedaya. Mugi-mugi dipun paringi umur ingkang barokah. Amin Allahumma. Sesuai dengan ngendikanipun Allah, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Dinten menika jerang sedekah arupi arto. Mangke Gusti Allah mangsulaken teng kula njenengan mboten selalu berbentuk arto, tapi saged berbentuk badane sehat. Sehate wal afiyah. Putra-putri saleh-salehah, keluargane ahli ibadah, kadah semangat nglakoni salat, semangat maca Al-Qur'an, kadah semangat maca selawat, kadah semangat maca zikir. Niku ganti saking jerang sedekah nggih nolak bala narik rezeki, mugi-mugi rezeki kang beto barokah. Amin Allahumma. Kotak infaknya tetap berjalan. Kula jeng tanglet, Bu. Bu. Assalamualaikum. Sedekah sae napa mboten? Sae. Tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi judi online. Niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira wudunya sah mboten? Mboten sah. Sebegitu pentingnya kula njenengan jaga kebersihan ing daharan. Apa malih kok mlebet teng padaran? Nggih zuriyah keturunan kita niku sinoso setitik sing penting halalan thayyiban niku dijaga karo Gusti Allah. Mangke niki wis crita madhabnya Imam Syafi'i dan ternyata bapaknya Imam Syafi'i adalah seorang manusia ingkang jaga kebersihan daharan luar biasa. Nggih arep mundur aku ya diprotes teng mriku Bu. Ya piye ya iki aku lek ngaji nganggo tenaga ekstra tenanan. Apa malah tukang syuting baju koko putih. Lek nyoting kula bingung ya Allah, delo-delo liwate nganan ngiring alor ngidul sampai kaya pitik lagi memeti. Soale niki masyarakate jamaah ingkang nderek hadir niki mubeng dados nggih harus pakai tenaga ekstra alhamdulillah. Mula mangke niki wedange dipun pindah. Loh, enggak masalah wedange dipindah kok. Niki soalnya memang kula biasane lek ngaji niku kari playon. Kenapa dipindah sebab panggungnya pating kerembut niku lho. Niku kan. Didek sebelah kiri mendusule sebelah kanan. Dados saya member wedange dipindarin mbok nganti tumplek weta durung dinum kan malah mubazir kan ngono kuwi. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bapaknya Imam Syafi'i ternyata salah satu manusia ingkang jaga sangat kebersihan ning daharan. Masa anak keturunannya pun ya cerdas, bonafit, alimnya luar biasa karena dari menjaga daharan guys. Niki serius kula Bu, temenanan. Aku ngaji niku gak pernah kula sing jenenge lagi ngelawak, enggak. Ngaji niki serius tenanan aku ki. Bisa ngaji kok diledeki modelene. Ternyata bapake Imam Syafi'i biyen kuwi waktu lagi tesih Joko, Joko niku bujang. Cara mriki Joko. Pas lah prawan tua, prawan tua. Nek wis crita Joko kaya mesti gatuhe karo prawan tua ya Allah. Aku 28 tahun durung nikah, bukannya ora payu ya sorry hello. Sing antri yo pirang-pirang. Ini soalnya sing arane aku mula mumpuni ben ora dadi prawan tuwa ki nggone nikah ora samawi milih-milih ngono. Lum bocok ora milih. Jangankan saya seorang public figure. Putri neng jenengan anak gadis jenengan nikah kok sampai enggak milih. Uliah grandong anyang-anyangen. Lho nggih, suami niku kramat gandul, kramate sami niku nggo gandulan wong wedok donya akhirat. Kok ya ora milih, ya oleh grandong anyang-anyangen.
Bapak Imam Syafi'i niku wektal tesi Joko pernah lunggu-lunggu tenggene pinggir kali. Lah ting pinggir kali niku ting teng alas lagi musim kemarau. Ternyata tiba-tiba kok dangu saking tebian kutho urip ning gone tengah alas kok lama-lama ngelih. Ngelih niku lapar. Basa Inggrisnya kencot, Bu. Basa Inggris niku kencot, Bu. Ternyata saking ngelih piyambake ngendikan, ya Allah kabeh teng alam dunya niki ya rezeki saking jenengan. Lah niki mbok yau ya ana daharan apa niki teng alam dunya teng alas ya tetep niki rezeki saking jenengan. Mergo kula lagi ngelih sanget niki duh Gusti. Lah ternyata lagi ngendikan seperti itu, tiba-tiba ning kali ana jambu keli, jambu hanyut. Cara mriki hanyut napa? Ternyata wonten jambu keli, jambu hanyut. Akhirnya Bapak Imam Syafi'i sing wedal niku tesi Joko Bujang ngucap, ya Allah, nembe ndonga kok ana daharan liwat. Berarti niki pertanda rezeki saking jenengan, Allah jenengan kok ngridoni kula. Akhirnya dipun pundhut, dicek jebule tesi seger sangat. Akhirnya sekalian dicuci, ngucap basmalah, seketika bar ngucap bismillahirrahmanirrahim didahar, telah separo ana sing ganjel. Ana sing gan teng rasane iki kaya ana sing kirang pas ngaten niku. Akhire bareng dipikir teng Bapak Imam Syafi'i, "Lho aku kok mangan mung sekedar asal ngemplok. Jangan-jangan iki jambu keli ana sing duweni. Ya mesti kan ana wite, nek ana wite mesti ana sing nandur. Lho, aku ki mangan barange ora izin." Akhirnya Bapak Imam Syafi'i memutuskan untuk dari hilir menuju hulu untuk mencari siapa yang punya jambu wis dipangan separo. Akhirnya paruane sih dicepeng niku, Bu. Akhirnya bareng goleki sapa sing dene jambu separo kuwi mau, bareng dugi tenggene satu perkebunan jambu, luasnya tiku sampai berhektar-hektar. Ono meneh, ya. Nggih, tabek. Oh ya barokallah. Sing anu sing mriku stop nggih, Bu. Anake roles digawe ngene kabeh. Ora rampung-rampung aku lek ceramah. Ngapunten sanget, kula niki namung santri. Background saya niki background santri. Kula dipeksa kali Bu Nyai mumpuni nuwun sewu lah kula paringi amaliah napa, ijazah napa kersane kados jenengan niki iso kuat ngaten niku. Kula sanes Bu Nyai. Kula niki mumpuni. Lah mumpuni niki santri, kula dipeksa-peksa mawon nuwun sewu sanget Bu Nyai mboten saged kula niki paring napa-napa. Wong malah kula niki ceramah nderekaken panjenengan malah kula nderek-nderek Bu Nyai. Terus pangapunten sanget panci. Kula akoni plat AA nggih niku Karsidenan Kedu Magelang Purorejo Temanggung. Lajeng setunggal malih pundi? Wonosobo. Kula akoni masyaallah. Adabnya niku luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Kyai-kyai Magelang. Sampai kula wingi kula ngaji teng Dieng, Bu. Dieng niku perbatasan Banjarnegara kali Wonosobo. Kula teng mriku ya umume santri kula, Bu. Lah kula pun ndongkon-ndongkon ngeten niki, tak praktek. Kula pun ngeten niki ya kan. Kula pun ngeten niki, Bu. Lah Bu Nyai ingkang sepuh antuke kepanggih kali kula ngantul kan kados niki. Lho ya apa aku kok dilosor ngene iki, Bu? Kula pun berusaha umume santri ya Bu ya. Lah kok teng dieng niku ya Allah. Kula bingung le liwat teng mriku. Angel temen kok rasane mlaku ya aku. Kula rasane ya pekewu sangat ing ngatasé piyayi-piyayi Magelang jujur mawon ya Allah. Kula niku malah justru ceramah niku enggak mucali jenengan. Justru kula belajar saking masyarakat Magelang. Saestu niku Bu, adabe panjenengan. Saya harap Borobudur walaupun sekarang sudah menjadi Bali kedua teng Indonesia, jangan menghilangkan adab tata kramane piyayi Magelang khususnya piyayi Borobudur. Pengaosan-pengaosan ngeten niki rutinan-rutinan kali Mbah Nyai kalian Pak Yai, rosun ingkang istiqomah. Amin. Kersane saestu walaupun kita akan menjadi daerah pariwisata yang memang sudah diminati luar biasa. Mae kula men cita-citane kepingin ting Magelang mriki, Bu. Mergo mae kula dalem dereng. Soale mae kula niku dipun paring ujian penyakit komplikasi, Bu. Terus niki tak jaga sangat niki mergo mae kula niku kan mpun sajane tesi timur, tesi NEM 53 tahun.
Nggih, 53 tahun saya anak nomor 3. Lagi kula jagane. Komplikasine niku jantung, ginjal, stroke, lajeng darah tinggi, asma. Dados niku dados setunggal. Kula diparingi kabar seneng banget nggih mboten pareng. Dipun paringi kabar buruk nggih mboten pareng. Wong kabar bahagia niku men kudu alon-alon antuke menyampaikan mboten langsung tek ngaten niku. Karena sudah beberapa kali niku radi ngedrop, kula mau nganti kebingungan sangat. Pramila niki tak jaga nih bener-bener waline kula. Soale kan durung duwe putu saking kula niki. Saya anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Ponane kula niki nembe 6. Nambe 6 dados kakange kula Mbak Yune kula pun sami imah-imah kantun kula kali adek-adek kula nggih nyuwun pangestunipun pramila. Kula mung titip pesen Bu, sing tesi kagungan tiang sepuh sinasa jan sampun rumah tangganan. Nek lagi tindak teng daleme ditueni dapure. Ditueni pawone. Tesi wonten berase napa mboten? Bawange tesi lengkap napa mboten? Sayure sekirane cukup napa mboten ditueni Bu. Jenengan maringi rejeki, maringi jatah arto kali tiyang sepuh, mboten bakal kelong rejekine. Justru malah melanter ngalir terus ya Allah. Ojo nangis Ibu ya Allah. Dados mboten sekecok niki. Dirangkul nggih, nggih terharu nggih. Panci leres wong tua siji sing rumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti sing rumat wong tua siji. Mula sing saestu kagungan tiang sepuh Bu, aja pelit-pelit. Ana jatah piyambak, pokoke nueni kali tiang sepuh sing tasih sami sugeng. Pamit kali nun sewu garwane jenengan, Pak. Kula tak niliki makku. Nggih mangke bar niliki makke, kula kantun niliki mara sepuh. Wong tuamu ya wong tuaku, ditueni mbok pilih berase pun telas, Pak. Mbok bilih ternyata lengo Jawa sampai wedang-wedang yuk longko. Mbok bilih ono sing bocore gendeng. Ayo Pak ditueni. Ngaten niku. Lho kok padha nangis kabeh aja ngaten to Bu. Ya Allah. Aku dadi enggak sekecok kan. Bener nek cerita masalah Mbah wong tua niku ngantos tekan mana niku ya Allah. Nggih to Bu. Sing sampun sami mantuk teng alam barzah, mugi-mugi diparingi padang jembar kubure. Dikampilaken hisabe, dipanggenaken teng swargane Allah. Amin Allahumma. Amin. Mergo sak kaya apae jenenge tiang sepuh niku masyaallah keramate niku luar biasa. Pramila sampai malaikat Jibril dugeni Kanjeng Nabi, sak seneng-senengmu urip ning alam dunya mesti enggal lawase bakalan pisah. Pisahe jenengan seneng karo anak, anak dipet mantu, dados akhire duwe kehidupan sendiri. Atau pisahe oncating nyawa saka jasad, berarti wis pisah karo apa sing ning alam dunya iki. Pramila kula jenengan ke lagi padha golek sangu. Jadi tisafina fa innal bahra amik wa khuzizata kamilan fa inas safaru baid. Pak Camat manggut-manggut koyo ngerti artine. Maaf ya Pak Camat. Niku titip pesene Kanjeng Nabi kepada Abi Dzar. Siapa Abi Dzar? Abi Dzar niku sahabate Kanjeng Nabi mung sak zirah. Sak zirah niku sak lengen. Dados radi nun sewu kerdil Bu. Kerdil cara mriki napa? Dalam cebol. Untung si muncrat keringete. Cebol. Cebol gayuh. Lintang. Boten-boten. Ternyata cebole sahabat Abi Dzar niki malah justru ndadosaken disenengi karo Kanjeng Nabi. Sregep sangat eken betokaken betok-betoke sandale Kanjeng Nabi. Sajane pun ditegur ora samahi digawa-gawake wong aku iso nggawa dhewe kok. Tapi sahabat Abi Dzar niki kepingin nggawa sandale Kanjeng Nabi, dijiret nganggo tali rafia, njur dua sandale Kanjeng Nabi dikalungke teng pundake. Nah ternyata antara sandal kali dawane Abi Dzar ki padha dawane Bu. Digawane teng pundi-pundi. Tapi akhirnya mergo ngaten niku dipun senengi kalian Kanjeng Nabi njur. Tiba-tiba Pak Kadus ngrenggunuk lungguh teng mriku Pak Kadus ya Allah. Nggih, Pak Kadus ganteng banget Ibu ya Allah.
kumisnya jelantir kaya tambang dadung sapi. Nun sewu Bu Kados, jujur saja saya suka pria yang berkumis. Karena kalau pria berkumis fix berarti dia lele bukan buaya. Aja celak-celak kali kula, Pak. Biasane prawan tuwa ki setrume gedhi. Njenengan celak-celak te mriku mbok pilih nyetrum malah repot jenengan ta. Sampai mendalu mboten saged sare kempi-kempi mumpuni. Bu Kados sing cemburu tenang Bu Kados sak ganteng-gantenge Pak Kados berkumis. Aku enggak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Lah enggak aku yo ndek prinsip kok matur nuwun Pak Kados. Anu sabuk nopo te mriku Pak Kados? Barang tak cerai ya rasanya gemeter jebule Pak Kados. Sembatan apa-apa sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Imam Syafi'i ini kun jago banget yang namanya darah masuk ke dalam perut. Tapi satu ketika diparing ujian karo Allah, mangan jambu separuh kok yo kaget. Aku kok asal ngeplok. Jangan-jangan iki jambu ono sing duweni. Ketika dicari dari hilir ke hulu ketemulah ada perkebunan jambu sampai berhektar-hektar luasnya. Yang akhirnya ono wong lagi panen jambu, Bapak Imam Syafi'i memberanikan diri tanglet. Ngapunten assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Nggih wonten napa Mas? Ngapunten niki jambu sak hektar-hektar ngeten niki kagungane sinten? Kula sing gadah. Wonten menapa Mas? Ya Allah, niki lagi panen napa? Iya lagi panen mergo niki kudu nyebrang kali, iki jambu sak akeh-akeh kudu liwat jembatan. Ya Allah Pak Haji, kula nyunaging pangapunten. Kula wau lagi lungguhan wonten hilir mriko, mergo kula ngeli ana jambu liwat, kula ngucap bismillah langsung tak pangan entek separo. Lah kula mboten pirsa bilih niki jambu malah jebule kagungane jenengan. Kok iso ngerti niki jambu gadane kula? Lho, niki barang kula gathukke kali jambu sing lintu, mirip persis. Lah kaya kayane wau jambune dawah tenggene kali, njur keli hanyut. Lah kula pangan separo. Lah niki pun kadung masuk kula dereng izin kali panjenengan. Saestu mergo pun mlebet teng wetenge kula. Kula nyun halalipun Pak Kaji. Oh, sampeyan njaluk halale aku. Nek aku ben isoh ikhlas iku jambu duwe kunjenan durung ijin wis mlebu maring wetengmu sampean golek ikhlas e kula ayo sampean kerja karo aku 3 tahun tapi ora tak bayari. Ya Allah Pak Kaji, lho niku jenenge kerja rodi lho, kan sampean golek ikhlasku kok. Nggih kula madus ikhlase jenengan lho, ikhlase aku ngono ki carane piye? Oh ngaten niku nggih sampun lah mergo kula madus ikhlase jenengan 3 tahun kerja kali jan gak bayaran gak masalah. Dilakoni Bu, ternyata memang gak bayaran, mung dipun paringi daharan kali panggonan tempat istirahat. Sing akhirnya setelah 3 tahun berlalu, kontrak kerjanya sudah habis, perjanjiannya sudah usai. Bapak Imam Syafi'i wedal niku ingkang tesi bujang ngendikan, Pak Kaji, niki pun kula sesuai matus ikhlas jenengan. Gara-garane jambu separuh mlebu wetenge kula. Kula golek ikhlas jenengan pun 3 tahun tanpa bayaran. Kula sakniki tanglet, mpun ikhlas napa dereng? Ternyata Pak Kaji ngucap, "Piye ya?" Ya pancen sampean wis netepi kewajiban golek ikhlase aku. Tapi iki supaya aku tambah ikhlas, jenengan wis kerja ngakor aku 3 tahun tanpa bayaran, saiki golek ikhlase kula. Tolong sampean nikah karo anakku wedok. Ya Allah. Entuk anake juragan jambu. Nek masalah niku mah kecil Pak Kaji. Malah sing tak enten-enteni niku. Mergo kula diangu kerja kali jenengan malah dadi bujang tua kula. Dados kula kapan nikah karo putrine jenengan? Nah, iki sing tak kei ngerti. Nikah kuwi gampang sing susah kuwi ngrumate. Pramila mergo sampeyan tak nikahke karo anak wedok, tak kei ngerti. Anak wedok. Bismillah. Cek-cek 1 juta. Ngecek tok ya kok 1 juta larang banget. Ternyata Pak Kaji ngucap, "Sampean tak nikahke karo anak wedok, tapi anak wedok keadaane matane buta, kupinge tuli, sikile lumpuh."
piye Mas? Akhirnya Bapak Imam Syafi'i jawab, ya Allah, yo rabi sih rabi, tapi yang gere budek tak undang sayang yo ra krungu. Aku gagah ganteng perkasa, bocoku picek yo ra weruh nggone aku ndek weteng sispek bentelot ngene iki. Yo piye Pak Kaji, nasibe kula gara-gara jambu separo kok yo ngene iki. Tapi nek jenengan ikhlasnya ngaten, kok tetep nguber ikhlasnya jenengan. Gih, tak nikahi putrinya jenengan dengan keadaan apapun. Kok tak golek ridhone Gusti Allah, tak golek ikhlasnya jenengan. Oke lah, Mas. Sesuk sampean langsung nikah karena aku wedok. Nesuk pagi, ho-oh. Lah mahari kalau dereng siap, ora usah siap mahar. Maharnya adalah bimahrul jambu separo sing telung tahun biyen wis kepangan. Betul napa-napa Pak Kaji, kula enteni ngantos dumugi ngenjang pagi. Tenanan, isuk pagi penganten lanang pun siap gini ku Bapak Imam Syafi'i lagi ngenteni-enteni ke, kok nganten wedok ora metu-metu ya. Lajeng dicek apa buta tenanan. Tapi ya ora metu-metu, jangan-jangan goro-goro picek ora iso mlaku. Ya wis lah, aku wis pasrah bongkoan bae lah. Apa anane tak nikah mawon ridone Gusti Allah. Ternyata setelah akid nikah ijab kabul sah antuke nikah, terjadilah malam pertama, guys. Pas malam pertama, Bapak Imam Syafi'i akan menunaikan kewajibannya sebagai seorang suami. Masuklah ke kamarnya pengantin putri tanpa ngetok pintu. Yang ngapain ngetok pintu, budek. Pikirnya Bapak Imam Syafi'i bareng langsung masuk tenggene jero kamar, lampune padhang banget. Yo ngapain mawi dadak dipateni lampu nang picek. Pikirnya Bapak Imam Syafi'i, tapi tetap ngagem adab, ngucap salam. Walaupun budek ora dijawab yo tetap ngucap salam. Assalamualaikum. Ternyata kaget tertiba ada suara jawaban. Waalaikumsalam, Ayang Embeb. Ngono. Bapak Imam Syafi'i kagetnya luar biasa. Karena ternyata mergo lampune enggak dipateni dados jelas. Ketika menengok teng hadapane Bapak Imam Syafi'i, ternyata nganten wedok ayune luar biasa. Gedhe dhuwur lencir kuning irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis meringis-meringis. Saking ayune bareng madeg gedhe dhuwur nganti buatane semok denok montok pinggange mon nawon kemit. Bu ya Allah, iki ora sida ketiban apes malah ketiban rejeki nomplok, Bu. Akhirnya terjadilah gara-gara, akhirnya anake nganti mempeng banget, Bu. Wayah enjing Bapak Imam Syafi'i njur ngelehno karo bapa merosepuh ngene iku kalian Pak Kaji. Aduh kengendikan ngeten. Nun sewu anu Pak Kaji, Bapak mertua, ngapunten sangat nggih, kula badhe tanglet. Berarti kula wingi jenengan niku ngepreng kali calon mantu. Kok ngepreng? Lho nggih, jenengan wingi antuke ngendikan ngendikane panjenengan putrine jenengan nun sewu tuli buta njur lumpuh. Nyatane mau dalu mboten. Sama sekali tidak ada kekurangan pada diri anak putri jenengan Pak Kaji. Loh, aku kira ngeprank. Justru aku iki lagi seneng mergo aku iki iso nguji karo kemampuane sampean. Yang pertama, anakku wedok niku pancen tuli iso ngrungu tapi ora gelem ngrungu barang-barang sing maksiat. Boro-boro ngrungokno tanggane Yusartinah lagi gosip. Blas ora gelem. Anak saya memang buta picek, bisa melihat tapi enggak kersa melihat barang-barang ingkang madorot. Yang ketiga, anak saya memang lumpuh, iso mlaku tapi enggak kersa mlaku tenggene barang sing boten diridoni oleh Gusti Allah. Mula kawit telung tahun kepengker sampean tak temoni aku iki, jangankan awet jambu separo, telung krat mun tak paringke jenengan dina iku aku ikhlas.
orang main datang jenang jaluk izin karo aku. Tapi aku ngerti sampean golek ikhlasnya aku nganti telung tahun sampean kerja tanpa bayaran. Sampai tak cek teng aku bahwa sampean kerso nikahi anakku dengan kekurangan yang saya sampaikan. Putri saya sangat terjaga dan jenengan adalah laki-laki yang pas untuk menikahi putri saya. Akhirnya terjadilah mau bengi nganti mempeng banget sampean. Mula karena bapak Imam Syafi'i sangat menjaga kebersihan makanan yang masuk ke dalam perut, bahkan sang ibunya pun adalah wanita yang sangat menjaga saat tingkah pola lakune, lahirlah Imam Syafi'i ingkang cerdasnya luar biasa, alimnya luar biasa, seorang salafus soleh. Sinten ulamane mboten pirsa mboten kenal kali Imam Syafi'i, niku adalah karena berkah tandurane tiang sepuh. Pramilo, sinoso jenan pedagang, petani, kuli bangunan, bakul kopi, nyambut gawe lah teng dalan ingkang bersih. Yang jadi camat pun jangan suka memakan gaji buta. Pak camat ngantuk mau mboten apa-apa Pak camat nggih. Kopi mana kopi ya Allah. Panitane ya enggak pengertian blas mejane Pak camat ya kosong. Ya Allah, wedange kula malah katran. Dalem apun telas? Mboten masalah monggo. Insyaallah kula badhe maghrib mangke anggenipun ngombe nyuwun pangestunipun. Ibune ngendikan dina apa iki? Dinane prawan tuwa. Niki jam pinten? Jam pinten nun saya jam pinten? Jam? Jam sedasa. Jam sedasa. Jam sedasa waktu Indonesia susuan. Dados ting susuan jami mundur. Susuan padha pinter. Pinter ngapusi. Demi aku cacile ya diapusi karo njenengan. Setengah 12. Kelawan minggah persis jam 12 niki ternyata pun jam setengah 12 lewat malah niki. Alias jam 12 kurang 20 menit. Insyaallah pun cukup nggih? Kok dereng? Wis cerita warna-warna banget kok ngalor ngidul ngetan ngulon ana kurma. Dalem ayo sholawatan tugasnya Mbak Wafiq Azizah Bu. Jenengan kok ya maksa aku. Dalam kangen kali kula ya Allah pancen prongos ngeten iki ya ngangeni pancen Bu. Makasih matur nuwun sangat. Karena memang perjanjian kula kali panitia kula minggah jam 12 ben mboten kebiasaan ngeloncok waktune sholat duhur. Alhamdulillah saged disesuaikan dan saya ceramah niki hanya untuk ngguguraken panyuwunane salah satu galing ibu nyai ngipun menika ken cerita babakan barang bersih soalnya lagi marak judi online nang mriki. Dados kula wau pun matur teng awal, disengaja atau tidak disengaja mangan barang haram ibarat kulit keselamat keselamat tegesan mesti ana bekase. Ngaten to Bu? Lagi mboten disengaja ana bekase. Lho apa mule kok nganti barang judi nggo ngempani anak bojo. Loh, wis parah banget iki. Pramila nuwun sewu sangat saya sampaikan hari ini sekedap-sekedap ya Allah jare dok rasa kresek. Jare kuatir mbok seneke kutuker karo nggone kancane ya Allah. Sik aja kondurmin karena kula mboten badhe mimpin doa. Samangke doa badhe dipun imami kalian Rama Kiai napa dene Mbah Kiai kagem rasa takzim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Tegalarum menika. Semangatnya luar biasa warga Tegalarum. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat warga masyarakat RT 04 yang telah berjuang dan berkontribusi luar biasa dengan pengajian Maulidur Rasul dan tasyakuran musala as-salih. Mudah-mudahan kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, paringi putra-putri saleh salihah, keluarga ingkang ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Ma, ampun ke sosok kondur cengkar 2 menit mohon sekedap ibu tesi lu ngutu meriki nge meniki mulai kasik niki nge tesi kasik dados nunggu 2 menit mohon sekedap doa sama ke dipun ime kalian Bopo Kiai Sumangga ingkang kaping sepindah Pak Kepala Desa terima kasih telah mendukung kami warga susukan RT 04. Pak Camat terima kasih hadirnya kanti langsung beserta ibu malah sekalian matur bandun sangat dan bapak ibu poro Romo Yai poro ibu nyai matur bandun sangat kerso membimbing kami warga masyarakat wonten ing tlatah Tegalarum. Mugi-mugi poro Mbah Yai tetap keparingan sehat panjang yuswa kagem beto manfaat barokah kangge sedaya warga masyarakat Tegalarum. Amin Allahumma.
Tersilung gue mau nih bu, 2 menit mau sekedap. Mari kita hikmat mengaminkan doa yang gantipun imami. Kalian popo kiai sumangga. Saking kalau saya istu sedaya lepat nyakin pahapunten. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya istu mohon bimbingan uki mohon didikan. Usikumanak sibitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imami kalian popo kiai sumangga. Sallu ala nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum.